jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki kula ngune padang kabeh diincim kapok kowe. Wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa e. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis aku tak saya rumangsa kleru. Nggih, ampun. Petro. Petro. Kula niku ceguken. Kowe mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten napa-napa. Nala gareng karo Petro dalem to, pripun, Den? Ratu ngamuk ae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh, nggih. Fatihah kujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan jangan Aman Aryo wonten dawuh nggir dadosaken kerjot raos sing manah menika mboten panglim sawanipun para kudura kasinggan mekaten nggir anak Prabu mbok menawi wonten wigatos ingang rahying jodhi mati sowan wonten negari Ngastina tumunten ngatim balono menapa wigatosipun nggir monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina pamanengga prayogi kula nuwun ngestaken dawuh adiku diadiku bocah bagus Werukutara padha arjo sak prabamu yayi ana negara Ngastina. Wah.
Duryudana kakangku iya. Slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Kadhangipun kakang merku turu tak tampa, ora liwat pangestunipun kakang Nampanana. Dak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengkuni bapakku iya slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Kula tampi Raden. Ndadosaken bumbung raos sing manah. Oh anakku ngger, Werkudara padha slamet satekamu Werkudara. Durna bapakku. Slamet tekaku haluan swijapa. Aku ngaturake basaku katuro. Tak tampa Werkudara, pangestune bapak Tampanana Yali. Ndak gegem dadiake jimat. Yayi Padolarjo. Karno kakangku iya. Slamet niring sambikala. Bektiku katur. Tak tampa Dimas. Yayi kadhangipun kakang Yayi Werkudara. Werkudara, wonten paran. Apa wigatine dene sira Yayi sowan ana ing Gorong Astina? Mula diake matur marang pun kakang Yayi Duryudana kakangku. Sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura. Dene prabuku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu. Iki nedenganake pasewakan agung. Ning gandheng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep. Mula aku tumuli munggah ning Datuloyo. Ing wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku. Wong atuamu sapa Dimas? Bopo Durna, ya Durna bapakku. Siadi Darbi. Lelakon apa dene buta kelawan bapa menemban Durna? Duryudana. Wis watara ana sak candra nganti tekan itung glungguan ing dina samengko iki. Mbarep kakangku persasat kaya dene wong kuncatan. Rasa jatine urip. Mergo ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku. Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga ana ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Mbok saking nggonku nyebar para wadya bala telik sandi supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandene gagar wigar. Tumuli nalika semana aku rembugan karo Jlamprong. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprong duwe iku pertikel. Yen to aku karo dheweke tau tate suwita Brahmana ingkang wis kondang monyor-monyor. Ora lek coba amung Durna bapakku. Mula dina samengko kelilan ana, aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana jagat Dewa Bathara. Bodono. Wonten dawuh, Nger. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kalian panjenengan. Oh. Badhe wonten pigatos kalian kula. Iki kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya, ya. Kowe arep takon apa? Kowe arep perlu apa? Mergo gak ketakono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Mula padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisan. Aneng perang Bratayuda. Ing oh kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungul wana dadi alas alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu ning api-api iki ra dibaleni to. Mula coba aku arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho.
Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Yo pancen bener-bener kono. Lho lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora. Nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mengondho ingkang sewende. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, sewa sugata, para pandhita. Tak jaluk itu lho golek menyang didunenging para Drupadi parandene gagar wigar tenantuk karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa, mbakyuku nendi tak golekane? Taturane kundur marang negara Ngamarta. Kancam blegudus walu gembol semoranti semololis gomono gopulungono ali loco ali loco loco ali Werkudara? Iya kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowan ning negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi yen aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara lan isine ya ora beda kaya sing tak kandhake iki plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Yo. Lan nalika semana aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulamu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti yang Maha Nasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhake entuk Wara Drupadi pilih tindak saka negara Ngamarta aku wis ngerti aku iki nek ngerti ra tau omong-omong ming meneng yo ning tak ndemono ing pikir tak cocok karo kasunyatan lah kok jebul bener kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi cocok Werkudara cocok aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah yen pancen ngerti pancen bener-bener kowe Durna guruku Durna bapakku sing wajib tak sunggi-sunggi sing wajib tak ajeni tak aosi wis cukup rasane alam bono kaya ngono kuwi wis rasane dadak to alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna iki kundang penita manyar-manyar sak ciptane dadi sak sedyane ana iki ming yo ora ana liyane ing jagat yo mulo sak banjur aku tak takon karo kowe piye munggo ngonku bakal ngupaya ngene. Apa-apa aku yang nonton tembungan Jer Basuki mawa biaya. Apa kakak? Jer Basuki mawa biaya. Mawa biaya tok. Orang anggo biaya. Supaya cetak. Utawa Jer Basuki mawa biaya. Ngoten lho. Cetane ngoten iku. Jer Basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digayo iki kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disirahi. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani atur digayo iki kudu nganggo pitukon, wis mesti. Pitukone apa? Ah, kowe tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning Sanggar Pasemeden Suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper-kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang ndi lenggahing para Drupadi lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi iki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang praja ing Ngamarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dek mate pripun? Korban iku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus, apa wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitike kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nasi kile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Ning sing kudu tak dadekke tumbal kuwi wujude menungsa. Utawa manusia. Yo.
sapa sing kudu tak dadekke tumbal paringa pangandikan. Monggo aku saku dadekke tumbal menungso mau sebab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta, wah mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jenenge kelangan karo gegantilaning ati, kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kalian tuh bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang loro. Monggo kembangé wala iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani. Manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi dudu. Satriya dudu. Brahmana dudu. Wah, apa sewijining Nayaka dudu. Apa punggawa dudu. Wah, dudu. Durung. Piye, kowe ngomong apa? Apa kawula cilik? Cocok. Kuwi sing tak karepake. Kawula cilik. Wah, kawula cilik ora salah. Aku malah ora mentolo. Riyen wujude korban mau nalindro, nalindro sing watak angkur lak betetane. Kose Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdine ratu. Wah, abdine ratu. Heeh. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget? Ora. Mentolo lahir batin. Ora mentolo sebab apa? Yen manyeres mentolo lahir batin, gandeng kowe kesatria Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, aku ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isine jagat. Sukseni dening bumi langit lan kabeh isine jagat. Tenan. Yo, tenan. Ora bakal mingguh. Ora bakal mingguh. Mana gagal ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Wara Drupadi oleh kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antraning siji antraning telu, Gareng, Petra apa Bagong Werkudara. Iya, kaget kok kowe. Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji ngantaraning telu. Nala Gareng Petra apa Bagong. Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padang kok kedadi ciput. Pucet. Pucet. Hmm? Ketok nek kowe kaget. Ayo, mingkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria iki nek nganti nglincat ya nganti sumpahe, oh, bakal tetel kasatrianmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing ngatasé Werkudara satria kondang, ing ngatasé Werkudara ki satria pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Mang perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding menung kawan siji antaraning telu. Hm? Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para-para kawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Nada tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip kuwi ora bakal iso urip ijen. Nek kudu urip ngetasa sumanding marang sanak kadang mitra kawula tangga teparulan sapiturute. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang menetepi sumpahmu, oh tetel kasatrianmu. Ora guna nggonmu madeg satria seprono semene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo ponokawan siji antaraning telu. Mergo kongmu iman. Iya. Apa kowe mentala yen to anak Prabu Darmaku sumaya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng, kenganglangan. Ora weruh kiblat mergo koncatan karo garwane Dewi Wara Drupadi. Apa kowe luwih iman Bagong mangane kadangmu tuwa? Niyan kowe luwih ngeman kadangmu tuwa Bagong petanono. Patenono, patenono. Kok kon metani, patenono sik tadi pate. Bagong patenono.
Bagong candak sudah kuku pancanakan dlep. Bagong mati. Dewara Drupadi kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho, Werkudara. Aku wis menehi dalan. Lah tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki ento sasmitane ning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku, Werkudara. Ora percaya karo Bagan Durna. Kowe tidho-tidho karo Bagan Durna. Nek kowe ora percaya karo Bagan Durna, terus apa gunanya aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok? Gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Lah perkara ora mentala ta? Bagong iki terus apike nggon apa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocah glelenge ora jamak-jamak. Mateni, mateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora wae-wae. Wis gek menyang kono gek cekat-cekat. Bagong tau tadi momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora sah to gagas to. Aku somong to. Nek niteni karo kabecikane wong, wah ora bakal entek nggone males kabecikan mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban menawa dadi batur, dadi ponokawan. Kewajibane batur, kewajibane ponokawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kaya cacake kalonjana malah kowe. Madake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gak menyang. Lah ora gak menyang kok. Wah, anggap kowe satria tetel kasatrianmu. Wah, njaluk ngapura Bagong. Seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Mergo sing mateni iku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngaten nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang nggih. Bagong canda Werkudara. Sirai sabetnya ngebuk geluduk Bagong gagar otak nggih terus tekaning pati nggih kula kali sampeyan tok-tok layak oh nggih men ora keto nek kula kali sampeyan sing ngakon karo Werkudara oh ngoten dadi sing ketara dadi napa nggih menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ini mungkin nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Itu ora kenal. Oh. Ngagem kacamata riben. Oh nggih. Ireng. Sampean duwe, kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami sampun. Dipun mesthekaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong pitung dina pitung bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin mati nglekasian nriku kubur jejer karo Bagong. Oh nggih. Petruk karo Bagong tekane pati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih atine ora gelem bali kudanan kepanasan gareng mati sisan. Nglethak teng riku kubur dadi siji. Wela. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sariane gareng Petruk Bagong kudanan kepanasan Semar loro gletak teng riku mati lho Pandhawa pun mboten duwe pengayoman Pandhawa wis ora duwe wong sing ngayomi Kantun Kresna
Kresna ngerti ponokawan mati sedih. Woi, hubungannya apa? Kresna kali poro ponokawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih hati nih terus nunggoni tengriku. Kakang Semar, Kakang Semar. Pokoknya sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan, kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula to, Dek Pati? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih, nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih. Mergo kelangan Kresna. Heeh. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu KUD. Pundi? KUD. Niku nggih napa niku? Niku lho sing go mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Ha. KUD niku dudu UGD. Nggih, nggih. Mlebu kamu UGD terus diinfus. Hmm. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar karo kakang ning mati mongko sing kembar niku kembar niku Pandhawa telu. Pandhawa telu. Dharma Kusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakangane telu sing ngombani dhewe mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu icu. Napa? Icu. ICU. Tulisane icu. Nggih salah karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami, Gir. Kembar mati sengkuni sedih. Loh, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Loh, sampean ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sendhen ajeng mati, mung urutane gampang ngoten niku Dewi Ati. Nggih, nggih. Bodono. Wonten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng katelan kasembadan. Nah, entar tentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun ponakawan tunggalan tamu tiga. Nggih. Samangke Pamandaryo. Wonten dawuh dipun adha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembadan mejahi ponakawan. Panjenengan wangsul wonten garing Ngastina. Nawi-nawi Werkudara mboten saged mencai para ponokawan dipun ampyak Werkudarane wae sing dipateni ora sah ponokawane. Ngestaken dawuhipun pamit madhal pasilan Gusti Prabu Karna. Kula atur dados cucu ing ajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nenggo ingkang rayi wonten ingkang raka wonten negari Ngawangga. Kelilan ana kula nyuwun pamit. Kula mboten bari tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para ponokawan. Nggih menapa kados mekaten. Nggih, sampun ngantos dipun tangleti menapa ta sababipun. Namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Sampun nggih, sampun, sampun. Mboten sami pun terasaken rembakipun sampun. Bodhono kasinggihan. Yayi Surtayu. Surni, Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu ki lho. Nggih, nggih. Wonten dawuh Kakang Prabu. Budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedhatul kula nun parmatal wasilan yen tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu purna gatining pananggilan sanata suku kundur ngedhatul jluk saking dampar kene rampit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ing saming ngampil upacara ing Prabu gawis dengan saking mantra tindak nyosri Naranata ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau. Undang ing prawati apa saweka Pak Surtambur miyang suling pepanden talutak mewah mariro kakondo mawarno-warno mewah bandiro kakondo mawarno-warno ong ong Manjeng Kuni Manjeng Gunar
Oh lah, ingkang putra ing panjajungun buntun sasana cumadong dawula. Oh. Werta werti, werta werti. Mansengkunar metu nglatar numpak dokar kula terus sasana nungsung kabar lo. Mansengkune werti medal jawi numpak pitmini kula terus sasana nungsung pawarti werta. Werti werta werti. Kabar kula ngaturaken her minangkata man. Tegese apa dur? Her menika toya, mina menika ulam, kata menika galak. Sakala-kalae ulam geus rambaing toya tresih galak atur kula man. Pamanadyan putra pun karto marmo. Kula jumadung dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer mondo menika mandi, lika menika upas sak mandi, mandine upas sawer tresih mandi atur kula. Pamanadyan kula pun ngaturaken gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta mangsa menika mangan, jalma menika menungsa sak galak-galake buta mangan menungsa tresih galak atur kula. Kuku-kuku kula ngadol ta, Mas. Kuku kula ngaturaken Tirta Candhaka. Tegese apa Tirta Candhaka? Tete-tete. Tirta niku banyu, Candhaka niku kodhok. Pamanane sengkuni kaya kodhok. Edian. Ya, tak terima. Kowe kok nganti ngino karo aku. Paman Cengkuni. Durma Gati, nggih, Man, kepalang kula ngaturaken. Jalma mangsa nasi uduk. Apa? Jalma mangsa nasi uduk. Tegese apa? Jalma niku menungso, mangsa niku mangan nasi uduk niku enak. Sak galak-galake menungso mangan sekul tesih galak atul kula, Man. Kulo menung tulung Jalma Gati cumadung dawuh. Iya. Ripun kabare, Man? Enten dawuh napa, Dur? Lho. Enak kandhani ya, Le. Iki mau jroning parpatan agung kaya biasane ngrembug babakan patine para Pandhawa. Lah, tenan lho. Ora ana rembug liyane wae piye. Pendak-pendak anake Pasewakan, pendak-pendak anake Pasewakan mesti ngrembug patine para Pandhawa. Yo mabunten lho. Kula niku malah sing dianggep Nayoko mboten tau tate kula dipun caketaken sowanipun ning kula niku malah mikir. Jane napa kok Prabu Dirudara mriku nun sewu mboten gadah pedamelan awripun. Lah ing atase ngrembug kok mesti ngrembug mateni Pandhawa, ngrembug matri Pandhawa ya ngrembug liyane niku ra ya akeh to. Iya man cenangi anak Prabu ora bakal ayem penggalihe, ora bakal tentrem penggalihe yen to Pandhawa isih urip. Lah nggih terus nganti dirembuk nganti dedreg jroning pasewakan wekasan ya kuwi pepundhenmu Kakang Premban Durna menehi gupertikel. Pertikel lho yen arep mateni para Pandhawa kudu mateni Ratu Ndarawati siji angka loro Semar Badranaya sing dadi pamomonge para Pandhawa. Wah cecak nguntal cagak cebol gayo bulan wuto ngetung lintang tangeh kelakone jebak buruke. Wong kurang gawean nih, wong tentrem urip kok ado golek sirnane Kakang Prabu Ndarawati karo patine Semar. Kula tak takon wong sak ngestina niku sapa sing iso mateni Semar karo Ratu Ndarawati. Edian. Woh, ketoke piyai-piyai ning ora duwe pikiran. Kosong mlompong. Kaya bumbung wong wae. Lah mbok sinuwun Ndarawati niku dikrubut wong Kurawa 100 niku ora bakal menang. Pun aja kok Kurawa 100. Senopati Ngastina niku ngrubut Kakang Prabu Ndarawati ora menang, Mas. Aja kok Ratu Ndarawati, Kurawa 100 kok ngrubut Semar ora menang. Sampeyan kok ora elek-elek, sampeyan kok ora ngandani mongko pati niku wong nomor loro teng negara Ngastina. Wajibe sampeyan niku luwe tuwa kudune Ratu Gustine Kleru niku sampeyan ngandani ning sampeyan ora malah ngrojongi biadab sampeyan. Sik ta.
Iki kok aku malah tak seneng iki pitulung sama niku senengane wonten niku kok. Niki ra ulung mesti enten gawe gitu. Mesti enten gawe kula tak nyuwun pirsa. Gawene kula ngono apa? Lah iki mau bareng Kakang Merembantu ngendikake golek patine Semar iki gampang. Gampang pripun? Mbok turunane kon temandang karya. Ora mung kowe ancangkem. Iso omong ora iso temandang karo sing kon temandang Kurawa niku arepe pripun? Kakang Durna ora arep akon kowe, kowe mung dikon baris. Lah, lak tenan to. Diwas ora nggo sepatu. Kon baris. Iki Kakang Durna ngandhake yen to matine Semar kuwi kudu dijongko srana alus. Srana alus jarane. Saora-orane kudu gawe patine pono kawan. Ora, lak tenan to. Terus sapa sing arep mati ning Ponokawan? Ponokawan Gareng Petruk Bagong kudu mati salah sewiji. Kurawa kon mateni Gareng Petruk Bagong ngoten arepe. Ora kok sik ta. Aku ki tak omong sik kuwi senengane kok nyentuh lali rembugku ta. Lah sampe bola-bali anggere dawuh mung marahi mangkel ya, Mas. Lah iki mau terus tekane Werkudara. Bodho ora weh. Mesthi Kurawa didhawuhi kok nyekel Werkudara. Toto perban. Do siap-siap alteko. Argo ngapa? Albutil. Guna-guna nambani lumpang. Jengkulmu melonco to, Lah. Werkudara tekan kene kowe ora tak kon nyekel Werkudara, ora tak kon mateni Werkudara. Lah terus? Werkudara sing saguh mateni piranganing Ponokawan siji ngantaraning telu, nek ora Garing ya Petro, nek ora Petro ya Bagong. Lah nggih niku apik pertikele. Terus niki pripun Kurawa? Dawuh anak Prabu Duryudana Kurawa ki nen budal sajuru-juru. Nggih. Ngetutake laku ning si Werkudara nek pancen Werkudara kelakon mateni salah sawijining Ponokawan kowe bali marang negara Ngastina. Nah yen Werkudara mung semaguh tanpa bukti tegese saguh nampa dawuh perintah ning ora ana tumindake kowe kabeh samapta ing gati sawi ing diri Werkudara dikerocok gaman dikerubut nggih aja nganti iso ucul. Wah ya ora urung ya tetep perang. Saguh radur mboten saguh temen dikunjara napa dawe ngeratu kok mboten saguh. Kartomarmo saguh. Ih, sagah, Paman. Swatama saguh. Ih, sagah, Paman. Citraksi saguh. Nono niki. Sagah, Man. Nah, Durma Gati ya saguh. Lah iki nek mboten saguh ajeng pulipun. Lah iya. Mangkat to dina iki. Surtayu tak tuding dadi cucing ngajurit. Nono nista kan dawuh. Parang bidal menika, Paman. Sing ati-ati. Mangkat ya, Dur. Nggih, nggih. Kista kendawuhan. Oh,
moro remangus weom yung ambre ngengeng kati karunaning kaswase dosang konto ong wah ora nyono babar pisan lah kok jebul kudu nampa kewajiban sing ora endrek monggo sing dawuh Durna bapakku bola-bali Durna bapakku anggere paring dawuh mesti ana kasunyatan buktine nalika aku didhawuhi goleki kayugung sesuai angin sartane aku didhawuhi goleki tirta pawitra maning suci kabeh kababar dadi kasunyatan mbok menawa iki dadi srana kon iso mboyong kundure Wara Drupadi Mbak Yuku dadi tentreme. Wah, punten dewa kakangku Bagong. Kowe aja kaget yen pancen kowe tresna karo Pandhawa, kowe mesti kudu ngiklasake karo uripmu. Karno mawingis-wingis katon lirandeping trisula ong netra margata lir kabaran ong jagat pasanmu Bathara Wayatra jagat pancen tak sengaja rada nyelingker nggonku kondur marang negara ngamangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamrika mung kepengin ngelekake marang Werkudaraja Keladu ing Matrep. Nggone banget-banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima, Dimas. Werkudara adiku cah bagus. Petuwan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yang kowe geton wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layabing aluyup Toro Karno kakangku iya. Wah, negat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhaing pun kakang. Pun kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun kakang nalika semono melu lenggah ning Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niati, Werkudara. Iye. Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas kasarane ngene Karno kuwi saben dina campur karo Begawan Durna. Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut? Nalika semana Siadi dawuh supaya mateni pinanganing ponokawan siji ngantaraning telu. Apa Nala Garing apa Petra apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa klakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur. Coba aku tak takon. Siji, kuwi pitungan dhisik. Angel loro saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara.
yang tolong labuhane lolo gareng Petruk Bagong kuwi gede tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Orang ngomongake kuwi jeneng kewajiban tumraping lolo gareng Petruk lan Bagong, nanging pancen siadi gino lwentah dening para panakawan. Bebasan sikil dinggo sirah, sirah dinggo sikil. Pamriya panakawan ora duwe pengarep-arep apa-apa, mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawi bawa Nyokrowatu nang negara Ngamarta. Kabecikane ing panakawan kemengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakon ing Syadin ngmentala marang piranganing panakawan. Coba pitungan. Nyai Wara Drupadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungso. Ora Yai. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Wang Mahanasa tumraping kadangku Yai Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yai Prabu Ngamarta, kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yang tong nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut, sego durung kebajut dadi jenang. Si Adi kudu metung perkara iki aja nganti Si Adi mengko getun tembe mburine. Karno Kakangku, piye? Aku ngaturake panuwun. Dene Karno Kakangku wis ngandani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kowe aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggap kae pendhita cepede. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya nyok kasunyatane. Contone bab apa? Kayugung susuhe ngangin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra mandeng suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna tu nalika semana akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika sumantara gundheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae sing didhawuhake dene Durna bapakku? Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Sane ngubot ora wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen to Werkudara iki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendhor saka pangrerepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku Panenggak Pandhawa. Yo Werkudara. Yen manjan sira Syadi wis wani nglakoni lelakon iki lakonana kanthi tewaju. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madha kuwi mung merna loro. Mung kari ndi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Syadi kejlomprong marang jurangin kanistan mergo saka pokal gawene wong Ngastina Yayi. Yayi kadhangku Jodipati. Yang tergelung senguh ladalah tetahunan gunku mendem rasa tresno karo kowe Drupadi
mongko aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing taman negara ing kiri kadhasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi. Ora-orane kowe tiba ning padhas suri nanging bakal tiba ning kasur babut. Aku ingkang bakal keduga mbebantal yasta marang kowe Drupadi. Panadya Yutama ngambar arum Sangkusuma. Oh, Prabu kala sereng. Yo. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu, nggonmu bakal mengku garwa lawan Wara Drupadi. Oh, latar. Lah kok dadi kowe ngerti? Ya mergo saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku. Babakan nggonmu tresna kalawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambane yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan nono ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora bedah negara Ngamarta, nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing kiri kadhasar. Yo. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepiro kekuataning Wara Drupadi tan wurung mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo, aku yo ming pasrah pati urip marang kowe. Kowe aja dolanan atiku. Kowe aja dolanan pikiranku. Apa sing tak rungokke ya apa panjen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe, Prabu kala sereng. Wah! Senengku aku ora butuh kemban sing pekok-pekok. Wak cokoti do tekaning pati. Aduh. Kahananmu piye, Dik? Aduh. Ora ngerti apa. Aku mati cokot karo Prabu Kolosor. Ayo do golek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan. Kaya ketiga ngerak angaga-aga dumadakan ana udan dres ing kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala sereng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu kala sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine perjurit 80.000 cacahe tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sakurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya, ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengku garwa aku tak suwun siram jam mas pitung
Iya kuwi pitung tok tok ing sendang ing ngapan ana ing ngereng-ngereng ing gunung ingkang cacahe pitu. Lho. Bakal pirang dina le rampung? Aku kudu siram jamas ana ing sendang ingkang metu utawa ing mapan ana ereng-ereng ing gunung ingkang cacahe pitu tegese sendange ya cacah pitu. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjaluk yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane. Sinuwun kok katingal bungah penggalihipun teh wonten dawuh aku bakal duwe garwa ayu teh Wara Drupadi sing tak colong tak leboke ning taman mau tak tanting dhewe sagung ladeni karo aku teh inggih sinuwun derek bingah nggone aku lungguh dampar keprabon dijejeri Prameswari Wara Drupadi kowe nek sibo nganggo kacamata ireng men yen kowe nyawang Wara Drupadi kowe aku ra weruh mergo aku bakal sujana karo kowe mboten sinuwun mboten badhe wantun deh wonten dawuh negara tunggunan lho panjenengan badhe tindak dhateng pundi Drupadi njaluk syarat aku kudu siram jamas pitung sendang ing metu saka ereng-ereng gunung cacah pitu. Tegese sabenana gunung ereng-ereng ing sendang aku kudu siram ana ing kono, siram jamas monggo kudu pitu cacahe. Mekaten sinuwun ya, lajeng badhe pinten dinten anggenipun paripurna aja mbok etung wonten kelakon penjangkaku. Tunggune negara aku tak budhal dina iki menapa pareng nderekaken para wadya bala rasah ijen wae mesti kelakon kabeh prajurit kon samapta ing kati sawige ing diri mbok menawa Drupadi digoleki karo wong Ngamarta aja nganti kelakon diboyong meneh lur inggih ngestaken dawuh pandungamu ya teh muga kelakon penjangkaku teh gojekan bareng aku nyawang Bagong kok atiku sedih ulah wonten apa aneh-aneh wong Bagong wis ceria kaya ngono kok panjenengan menggalike Bagong kok dadi sedih nggih Pak Bagong kowe atine seneng kaya ngoten kok sampean malah penggali sedih niku wonten apa
aku dadi kelingan jemuah kliwon sing kepungkur. Nggih. Anten apa, Pak? Aku ki ngimpi mongko sprene wis lali ning bareng karo Bagong kok dadi kelingan meneh. Ngimpi napa? Bapak nyumpen napa? Kok dadi nyawang Bagong kok kuatir? Jroning ngimpen tanpa kanyono-nyono kok. Omahe Bagong kuwi ewoh. Waduh. Terus? Omahe Bagong ewoh. Ewoh napa, Pak? Ewoh mantu mongko sing nyandang manten kok Bagong dhewe gek mantene wedok ora ana. Gong, eh? Bapak ngimpekke omahmu ewoh kowe dadi manten. Asik. Lho kok asik gitu iki? Kowe ngerti tegese ora? Nek sing jeneng wong diimpekke woh kuwi bakale nampa apa jeneng iki lelakon sing elek. Nek jarene wong menimpi dadi manten kuwi cepak patine. Ah, gugon Tuhan. Wong mbok percaya karo sing gawe urip ora percaya karo impen. Arep diimpekke dadi manten dina ping papat nek sing gawe urip ora mesthake mati ora bakal mati. Terus Semar kok tak percaya. Rasa dipercaya mil. Wis ben nengke wae aku arep dadi manten arep dadi apa-apa sak karepku. Ning tumrap aku kok atine bapak tratapan. Rasa digawe tratapan. Santai wae pokoke mil. Miat langen ning kalanggwan. Aklar pandan moncar. Ong tinon lerga konang surung sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo praptaning raden Werkudara tumraja tanpa larapan langlang ing griya mangku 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 kong kanduan ning suam yang ambrengeng kati karunan ing kaswase yen marga memalat kung dosang gondo astrat aja ndara warku ndara bekti kula den yo Semar tak tampa bekti kula ndara lolo garing tak tampa bekti kula Gus yo Petro tak tampa bekti kula bos. Yo Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel. Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ing Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. Mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kininten-kinten, Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedhene tresna kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumule aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku.
lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang dilunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kondo karo kowe nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Gong, melayu lek kowe serasa wae. Jenenge Wendara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung mergo saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numu simpenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana ngopo-opo aku sing ora trima. Nala gareng karo Petro. Ayo nek negara Ngamarta nek Bagong mengko tak wangeni tekan suruping srengenge ora katon. Eneng negara Ngamarta aku arep nutuh karo para Pandhawa. Asrane gareng karo Petro, Gong Melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe. Nang aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu Melayu kok. Ning Kandara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Dikenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digolek ya ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Drupadi kondur teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban. Tumbal. Budek. Oh, kromoku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Permeswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Apa dadi dimenggo ditumbali karo nyawane Bagong iki sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna bapakku. Durna iki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, "Mek kare kowe bendelem apa ora?" Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macam. Semua topo-topo tak tabrak. Tak kira debok tak tabrak kok. Ajar. Semua
Aku sing penting selamat pokoke. Wes kae sengara wani jegur sekali. Wah, wes iki kok dadi koyo wah. Apa iki numusi anune apa ya impene Semar kae apa ya? Jadi aku dadi wah, wes ya kok ya bener to ya impene aduh. Wah, wes lunga adoh dhewe ra ndek apa-apa ra ndek sangu. Golek dalan ning pati wae nek caraku kaya ngene iki ra duwe kanca ra duwe sedulur. Golek jurang gak nyemplung jurang. Jurang jero. Jurang jukruk. Wanci bedhong bebayane. An nyemplung jurang men caraku entuk padhas. Cuti. Nah, pecah modar sih sampai pembangan aku ndara pendawa yang ardi prena pati kok golek dalan yang pati aku. Munggah bukit. Blung ana. Glundung glundung glundung. Siraku entuk watu tuak. Pecah. Metu getihe. Mengko ora mati. Loro kejet-kejet ora ono sing nulungi. Piye ya? Ora ya. Wis lah, ha. Gak selak malah pikir aku tekan dindi wis nyemplung jurang wae ah. Iki ngarep iki ana jurang. Wah, tulisane Bukit Bintang. Patok apa ya semen arane engko nek aku nyemplung Bukit Bintang plung. Glundung glundung glundung. Tiba nang omahe Orisa. Apa iya malah ora sida mati mah nggon aku urip. Silakan ta. Malah tambah nyawa. Ha wis ning ora. Wong mayor isa ado karo Bukit Bintang kok. Kene nyemplung tak penerke nggon watu-watu kae mbangane kesuwen urip ning alam padang. Oh iya. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kencang waruda yang pak pong bolong kali cerdih sama sing gawe mula kayangan geger lako tadi bakong golek dalaning pati tadi goro karaning kayangan lah bakong tangi ngel. Agong. Agong. Aha, dewa kok dapusi. Wong hidupe wis krip-krip kok kayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese hidupe keder. Bagong. Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkelmu kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala penjenengan. Sapa? Penjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok penjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kae. Soale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Median ora. Penjenengan sinten, Bu Kulur? Ulun bertarat-rata. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mira boyo isun. Sun permak dadi andika. Pukulun mengaturakan sembah mah bukti kula konjuk pukulun iya ulun napa pangis turun tampan ana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan pukulun
Kukulun. Piye? Wonten apa panjenengan? Merbeki kalian jasad kula Kukulun. Kagem, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor bledokan Kukulun. Dadi empuk mboten bakal tekan ning pati. Weh lah terus dulu iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Kukulun. Niki ana pancingan padha dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Kukulun. Jadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Kukulun. Wah, pancen bedhias tenan kok iki. Terus Kukulun badhe menapa? Kukulun bakal mitulungi karo jeneng kita. Matur sembah nuwun. Kukulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bukulun saking Cibitung. Gas. Cibitung dengkulmu mlacat ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mati ning jeneng kita. Ya ta? Nggih, Bukulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bukulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane diwendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalindra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Kuwi kalahno. Patenana. Mengko busanane agemen negarane kita ingkang agem. Serius Bu Lur? Iya tenan. Ah, ini dia si jali-jali. Lakon penjangkaku dadi ratu, nek dadi ratu are males ngudi tuwa. Lara wirang atiku karo sing jeneng Pleku Dara. Iya, iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Rani Jayaksa wong nyatane kula niku wong ra ndek adigdayan Jaya Kawijayan bola ndek kasekten. Kita ulun paringi kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bukulun. Iya. Pundi Bukulun? Ya, tampan ana. Dada laruta saking godha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri. Wulo, kalung kok kaya ngeten Bukulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter go nyogok matamu kuwi mriki. Bukulun ampun emosi Bukulun. Niki genter ning ewa semana pukul nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap niku kalung robyong. Ya. Eh salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bukulun. Ya, nek kula tundur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jeneng Kala Sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani Kala Sereng iki sing nyidra Wara Drupadi. Wedan. Wara Drupadi mengko cantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung digombalekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bukulun. Kita kuwi abdine. Nggih Bukulun. Mengkanten mawon Bukulun laturi tindak wonten ing ngantosa. Ya, ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih Bukulun ngantos-antos. Ajar kita ya. Karena dewa mabur ning dhuwur kita kok disogok. Sak kaya nganti mak plethuk suarane. Mboten mlethes to Bukulun. Ra. Ah, warna-warna wis kudu wae tangane sing apik ora. Di crana aku nek arep mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni jeneng Bagong saking atiku. Thank you.
wong kok wis ngatungke wujude pusaka. Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Atuh Giri Kadasar Prabu Kala Sereng. Wangi wong bulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Lah gleleng aku saiki. Wah wis. Ukirane keris kaya. Lho, piye? Wah. Eh sugih bondo bandu. Eh kawula Giri Kadasar. Ratu Gustimu tekan yang pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokel Bawursari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawursari ning lenggah ning Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu apa teni? Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhak negara Giri Kadasar mulaku ing lenggah dampar Giri Kadasar dijuluk Prabu Kala Sereng. Ning gandeng Kala Sereng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami as dijuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Bawursari. Patokol Bawur. Patokol Bawursari. Teh? Wonten dawuh. Kowe tak utus. Tindak pundi? Mangkaten ning negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal garwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayuh putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kula nang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak daupe. Menawi mboten purun gawe geger negara Ngamarta. Sendika. Para Drupadi, kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sereng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek ora aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Tobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang. Nyengkelit keris, nyengkelit bendu. Iki nggo mateni mungsu, iki nggo sambi golek ramban, Drupadi. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kalian Gusti Kula Prabu Patokol Bawursari. Asik. Ning aku arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor loro. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa patiku ora iso mboyong Werkudara. Werkudara boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh.
Arpa Kresna tan tulusa anyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna kula nun paring adhawu awak kudu rasa aning negara Ngastina lha kok tekan dina iki ora bali-bali mampir ngendi kadangmu jadi pati kula piyambak mboten mangertos namung Kakang Mas Yudipati menika menawi sampun sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima ora kok lah kaya apa Arjuna kok nganti suwe siadi nggone Yuwun Prisa lan Begawan Durna apa Syadi kampir disik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning sarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Sarate apa? Sarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon? Wah, tumbale sapa? Wah, jari Durna bapakku tumbali Bagong. Terus? Bagong kudu mati. Lah terus gon musuhe ora kundur marang negara Ngamarta ki mau? Sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tak pateni. Wah, ora tak pateni ning sajake wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to itungen. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sak gedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana ning negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendhak dina ingkang dirembuk, mong piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa? Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa, mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan mau saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Durna? Ana buta sapa? Kula prapate Kunjarayaksa. Kunjarayaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane oning pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darma Kusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Merkudara. Sapa? Dewi Merkudara. Kapok ora kowe. Gelo gagahe semono kok dianggep wong wadon. Merkudara? Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe, kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Merkudara. Wah, cakep e. Wonten dawuh ora sami melu lho mboten wis ben kowe hukumane kakangmu hukuman menapa lho iki mau tak jlentreke oke banget kowe ora mirengke to oh inggih kok ora bungestaken ayo ditonton monggo kula dherekaken wah jenun kowe medhoke Werkudara jleh nyawang jagat jleh nyawang gelaring rembulan wae Raden Werkudara ayo tak boyong ning negara ngiri kadhasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari dasmu wah
dandan. Metu dhewe gajul werku dara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya, Teh. Diajeng. Wah, do ayune. Ayune tumbak udong nongneng nongneng nongneng. Aku calon guru lakimu, Dewi Werkudara. Rupane kaya kadal. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang opo? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Padokol Bawarsari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem beto ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku asih DC Dewi Werkudara. Wah, pecandasmu pecan. Kowe ora iso mecah karo aku asikep. Tambungi tenang. Edan. Wah. Sayangku. Apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Padokol Bawarsari. Nah, nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojone ratu kok. Wegah isih aku. Rasake ora kowe saiki kewirangan. Wah. Kawula ngamartos menawa akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakone luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya isa wegah kena dirabi karo Prabu. Gah. Rego dara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku disedhai Prabu Padokol Bawarsari. Ora, ora, aku wis nang kene yo. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jagoku iki mangkat perang sangonono rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula ndalu ngapura. Sing ngempun nggih ampun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Kula gayar engko iki kula ngune padang kabeh diincim kapok kowe. Wonten dawuh ndalu ngapura. Nyawae. Nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku ndak saya rumangsa kleru. Nggih, nggih, mpun. Eh, Tru. Eh, Tru. Petro, kula niku seguken. Kowe mau ora ngombe kok darani nangis ora. Wah, semi. Ndalu ngapura. Nggih, mun mboten napa-napa. Nolo gareng karo Petruk dalem ndara. Pripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakno. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh, nggih.
Amarta iki pirang-pirang. Iki ana kirek kikek barang. Kikek dengkulmu melocok ya ora. Tru, mrene ya. Dong apa cengenges? Padha kene anggap dagelan kowe, ha. Cengenges Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ingat, ting. Ojo kleru, ojo pakon, Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kabeh banget ya. Tetep ora pangling aku. Iya, iki di sepatuku, iki di sandalmu ngono kok ketok panen. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku mati dan aku asamplok. Tubruk terus ya. Dan gulung dening ponokawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari ical wujuding nalindra ngri kathasar iki lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah, kasinggihan koko Prabu wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta Cinidra Nalindra inggih kadhasar Prabu kala sereng nanging Prabu kala sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken piye sida gelem ora e ora Bagong ya kurang ajar wah wis wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to. Apa mripatmu kuwi? Ayo gimandeng burimu kae. Karepe piye karepe? Teruske saiki kok piye? Kok aku dendam karo Werkudara. Mentala-mentalane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Meng njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet. Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuke entek 75. Nek ora ragan iki ora entek aku. Wah, la ijoli. Dijoli, dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli? Yo. Kene ora meng ngomong tok. Rasa detong dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Dalu ngapura. Ora apa-apa, padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli duit kok njur nyowo ending-ending. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksudnya piye? Obat merah 350 kapok 75 kapok 75 nggo ngapuk indasmu kowe. Oh ya wis wis semene terima semene terima. Oh ngawur ya. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Angel nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundur ke Yai Ratu Wara Drupadi. Nggih. Aja kuwatir mengko. Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya. Niku niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas mung ora ana nyatane lah. Lah iki mung senengane mung anu memberi harapan sih. Apa-apa.
Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna Kresna Kresna. Ah salah sampean kuwi mau memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing bakmu kowe ya slamet werku Dara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Wara Drupadi ya tak suwun sing prayitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca Benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik. Nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Ngiri Kadasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca Benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni. Oncek aning lelakon iki Bagong. Oh nggih nggih matur sembah nuwun. Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak dereng ati.